Lah kok malah kebangetan bintang tamu kok dikaya ora. Diaturi ya, Nduk? Aturi wae. Liyane iki nggo genep-genep. Sapa desa? Mbak Elisa Olkarus Avoso. Monggo, Mbak. Jengdalu Mbak bintang tamu Mbak Elisa Jeng aturaken wilujeng dalu sugeng dalu macange Mbak Limbok nggih nderek ladi wano gulang tepang kula buangan niki buangan nggih leres nggih padalang langgeng buangan saking jawaban Mak kowe mau jenengan sing matur lho waduh jebule temenan ki wong buangan tenan aku buangan saka wetan aduh banget tur ngaluwur wetan ngaluwur aduh anu Mbak Elisa nggih niki kan kulon kan sini saderengipun kuping kula niku perlu diperiksaken teng dokter Pripun? Oh mboten kupinge panjenengan ning cangkemku sing rada ranggena. Oh, cangkemmu ya. Pangapunten nggih Bapak-bapak, Ibu-ibu semua ini campur-campur bahasanya merganipun. Kula menika nggih wonten Jogja sampun dangu sudah lama. Tapi asline Bapak ke saka Toli-Toli. Oh. Saka ngendi? Saka Toli-Toli. Dari mana tok? Kok takon men? Yo berarti ki sing salah encen kupinge padalang iki. Ping 3 iki aku jelasno. Ini loh. Kuping saya mendengarnya itu toli-toli. Iya, ya memang betul. Toli-toli. Saka Toli-Toli. Toli-toli. Toli-toli ping 2. Oh, enggak ditambahin tol. Oh iya, jangan toli-toli tol. Di toli-toli belum ada tol. Di Jawa ada tol, di toli-toli belum ada tol. Sulawesi Tengah. Bapak saka toli-toli. Bapak dari toli-toli tidak dipakai tambahin tol tidak. Belum ada. Oh iya. Jadi ditambahin toli-toli tol. Nggih, belum dereng wonten tolipun dereng wonten itu dari Sulawesi. Terus ibunya? Ya, ibu sekolah Belu. Kok astagfirullah. Loh, kalau di sini itu kurang baik. Oh, di sini kurang baik. Lambe itu bahasa Jawa, lu kuwi bahasa Betawi. Oh, jadi itu campuran lambe dan boleh dicampur-campur nanti meten. Itu bukan dudukku kok daerah Banten daerah ngaten lho macange. Nek nang ngene ana. Apa? Nek nang kene muni lambene kuwet kaya kuwi kan. Ah lambene kuwi. Bukan lambendu kuwi. Lambene kuek. Oh, lambe lu tuh di sini lambene kuek. Artinya itu. Aduh. Nggih kula ibu kula saking lambene kuek. Niku sejenis itu. Kowe. Kowe apa koek? Koek ki ora main, koek cok kayak gitu. Kowe.
Kowe. Kowe. Kowe nek aku nyong. Kamu Inyong. Nyong. Oh, Inyong dalang. Nyong Ya. Nyong langgeng. Inyong iya, Inyong langgeng. Ya. Kalau aku apa? Nek kowe kowe. Aku koek Nek Elisa. aku nyong. Koek Elisa sama Inyong langgeng. Bal Inyong langgeng niki kula ajeng mengenalkan diri. Inyong langgeng sabar nggih, Inyong langgeng sabar dulu. Nyong kowe. Kuek ajeng nenalke kuek Elisa Inyong langgeng. Kuek Elisa panjang kuek Elisa Orcarus Alaso. Aku langgeng kudu nyong langgeng. Mengerti. Kamu Inyong langgeng. Aku kuek Elisa. Langgeng Inyong kan? Nah, yo ngono lho Nyong. Bener toh? Nyong kudu langgeng. Lah gimana? Lah gimana sih tadi wis jelas ke Inyong langgeng. Nggih, kowe iki kok kowe. Iya kowe, aku kan kowe. Kowe. Kowe Elisa. Nek aku nek saranake nyong langgeng. Iya, alah Inyong langgeng. Aku malah jadi bingung ya. Nek pengendang apa? Pengendang juga Inyong apa kue? Nyong jati. Oh Nyong Jati. Oh Nyong Jati. Nyong semene nyong kabeh. Kabeh Inyong. Oh yang kue kaku Termasuk dewe. Pak Lurah nyong. Pak Lurah Inyong. Nyong adun. Inyong dasipun desa. Niko Penonton ya kepolo. penonton. Penonton Inyong apa kue? Ya, nyong penonton. Oh Inyong penonton Gubernur juga. Sahur. Nyong penonton. Inyong penonton sedaya ya. Iya, oh sip ngene berarti. Makane nyong kabeh. Ya Inyong kabeh, aku kuek dewek. Nggih. Kenapa sih aku Andi dewek kuek aku. Niki kuek Elisa. Dadosipun kula pun dangu belajar sinden niku riyen pun nate derekaken Kiseno Nugroho. Tapi sakniki mboten derekaken. Ya kan dari kowe belum melu mengaring daerah Sukabumi ora masalah ya. Tesih dangu nggih. Dereknya Didangu. besok-besok aja. Tadi riyen menika jenengan ginaus Sekolah Ginau apa? aduh Sinau to? sinau. Ya. Sekolah. Wonten isi Yogyakarta jurusan pedalangan. Oh, yo dalang. Iya, ya setetek-setetek lah. Iso nek Ngger sampean pedalang. dalang ya kaya gue suara. Ya kue kayak kue. Tadi aku seneng loh karena belum pernah sejauh aku sering main di daerah Purworejo terus di Kebumen. Iya. Banyumas jarang lihat jenis pertunjukan yang Kebumen asli seperti ini. Biasanya sering dicampur-campur wetanan, campur Solo, gagrak Jogja. Nah ini tadi lihat yang versi Kebumen aku seneng banget kasih acung jempol buat panjenengan. Karena sudah sedikit yang bisa menguri-uri ya. Ya termasuk ini jangan karena kuliah di pedalangan paling tidak tahu. Iya. Ini versi gaya sulukan Jogja, Mbak Solo. Ya tapi yang Kebumen malah belum dipelajari. Tadi seperti itu tadi. Ya. Mirip seperti Jogja tapi ada yang hilang-hilang. Tadi girisonya juga hampir mirip. Mirip. Ya itu. Ada iringan yang enak ya. Iya ya enak. Ternyata neng Kebumen ngapa kiku kepenak. Ora kepenak. Ternyata kepenak. Ngomong-ngomong, Mbak Elisa Ya. udah punya suami belum? Nah itu. Kaca mau cari yang enak-enak kok belum. Dereng kagungan garwo. Aku sering merayakan acara mantenan seperti ini tapi kok ya belum ketularan gitu. Nek arep entuk dalang aku ya wedi. Soalnya biasanya kalau dalang itu kan punya ceweknya tuh gampang seneng gitu loh. Sinden-sinden ayu setitik langsung disabet. Ya, ana penari ayu setitik di WA. Nah, kan gitu aku jadi juga takut ya. Iyalah. Iki rumangsa apa gimana ya? Nah gitu, jadi aku belum entuk jodoh ngaten lho Pak Dalang. Dongakake yo, dongakake kuek Elisa.
Inyong dong ngakaken kuek. Mbak Elisa, Ya. Inyong ki bisane mundungaken aku moga-moga kowek. Iya. Cepet tuli-tuli lah. Iya. Iya pendang untuk jodoh. Dan aku sih di sini gula apa gula sih di sini? Gula. Sama sih ya. Gula, Jawanya. gula. Kalau Gula. di sini A ya. Iya gula. Ditimbali. Wah medeni nek ditimbali. Dipun dawuhi. Timbali ora masalah. Ditimbali tuh serem. Aku nek ngrungokke ning nggon masjid. Kan ditimbali wis lulus. Neng masjid tuh kalau pengumuman pasti gitu sapun katimbalan ya aja ditimbali dipun dawuhi Menika sae menapa sae? sae Gandeng sampun ketimbalan Mbak Esa wonten pangayunan ngarsem Gusti menika sae napa sae kan kaya gitu. mboten pati sae dereng sae dereng sae gitu dipun dawuh sama dawuhi iya Pekasno Pakasno. Prasetyo nggih matur sembah nuwun sudah boleh sowan di Buayan Desa Diwarno. Adiwarno Buayan menika acara temanten nggih inggih menika Mas Rido dan Mbak Reza. Menika dongaken. Mbak Reza itu ternyata keponakan apa kepenakan? Ponakan. Oh keponakan ya dari Pekasno. Pakasno. Ya putri dari Ibu Supiah ngaten. Kula ndongakaken nggih. Nggih dongakaken Mbak. Untuk temanten kekale nggih menika Mbak Reza kalian Mas Rido pakai basa Jawa ya. Kalau nggak bisa angkat tangan nggak apa-apa. Ya duduk di sana. Kula ndongakaken mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan dugi keken-keken nenen-nenen. Aku tek ngetutaken lambilu. Kula dongaaken mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan. Dumugi kaken-kaken lan ninen-ninen. Oh, enggak. Logate kaya kuwi yo, kaya logat lambelu. Oh, kaken-kaken. Nggih, kula dongaaken. Kula dongakaken. Sing aja-aja terlalu kenceng lah logat kenceng. Kula dongakaken. Muga-muga ki penganten pinanganten langgeng langgeng genipun bebrayan. genipun bebrayan. Aja dhuwur ora sing dhuwur. Tutuk gawe. Genipun bebrayan. Dumugi Kaken-kaken. Nene. Angel ya Jawa kudu gede gitu sih. Lah kuwi asli logat basa kene. Oh gitu ya, pelan-pelan gede. Angger nang diaturi dadi bintang tamu teng mriki angger ndongaken napa mawon aja nganti nadanya tinggi. Engko ndarani kesuh, ndarani marah. Oh, kesu itu apa? Marah. Marah. Iya. Oh, aku ngemarah. Kudu ndep nadane. Edep. Ingkang mengku ganti. Oh, pakai gitu ngebas. Ya, mari ngebas. Engkang merkukati. Ibu Sophia. Ibu Sophia kula dongakaken mogi-mogi berkah lan saged mumung anak putu. Dumugi langke salaminyo. Ngaten nggih. Kayak macan gerem. Angel sih. Angel ya. Ya, Atur panglipur, Mbak. nggih, menika gandeng acaranya adalah untuk temanten. Temanten. Saya akan menghaturkan dadi ati dulu ya. Dadi ati. Cek. Niki kata sing sami ramu penggemar-penggemar Mbak Elisa. Waduh, niki kata saking pundi mawon, Bu? Oh, kata sangat Ini menika. dari sini aja. Dari Buayan. Dari mana, Mbak? Kebumen ngendi meneh, Bu? Ketoke sih sekitar sini aja ya. Niteh nopo? Kehujanan enggak ke sini? Kehujanan ya. Oh, matur nuwun nggih, sampun rawuh nggih. Mugi-mugi berkah rawuh mriki. Dibantu prihatin, muga-muga mantene iso seneng. Nek seneng marake berkah. Ah, mbah.
Kalibawa nggih, Mbak. Oke, siap Pak. Nggih, kali mangke ngaturi napa berkah lan ngaturi salam-salam. Oke. Monggo sing tepang. Mbak Elisa, gawa kaset ya? Kok kaset apa? Suaramu karo angger nembang karo angger muni kok pating pecotot. Aku ya bingung sih. Makanya sampai pada bilang piye nek ngomongnya nyanyi wae. Lek ngomong ki nganggo nada tapi asli suarane nggih, swantenipun nggih. Nggih niki nggih nek nyanyi diapik-apik ya, Pak. Nek nyanyi kok pas banget kaya wong yo. Yo, lah ya wis cang, pun sedoso likur lewas tahun. Sedoso likur jomblo. Kepisan. Bukan luput Pak. Ngerti pulut ora kowe? Pulut apa? Nggak tahu. Aduh, apa ya? Pulut sejenis apa? Makanan apa minuman apa? Kamu tahu? Sesuatu yang Pohon yang mengeluarkan getah. Getah. Itu namanya pulut. Oh, pulut. Berarti Pulut, kepisan. Oh, berarti lengket lah. Iya, Lengket. Jadi enaknya yang luput apa yang pulut? Yang lengket-lengket. Pulut pisan. Kalau kena pulut terus luput apa enggak? Ngeprut. Luput terus. Terus ngeprut. Enggak. Kena pisan yen gampang luwe gampang Ora nyono ora jipe suarane jan ngedapi-dapi. Medeni to. Suaranya medeni. Iya, tegesane ngedapi-dapi kuwi menjilo. Oh, menjilo. Menjilo. Yen angel selangkung itu angka kan? Selangkung itu angka. Kalau di sini tetap gitu. Oh, selangkung. Angel selangkung. Sasar preman. Kamu jangan belasuk ke aku loh padahal. Nanti aku tak pakai di tempat lain, aku digebuki masyarakat nanti. Masyarakat ya. Semropot di sini bukan masyarakat. Dan kena tinumbas erto dakwahipun menapa Mbak Elisa? Dados atos. Oh, ora kena dibasa kanker. Kenapa? Dadi kan dados. Dados. Hati atos enggak.
Beda. Umpamane kene desa Adiwarna. Hadi Warno. Nek dipasangaken Hadi Warni. Gitu. Gak boleh. Oh, berarti sesuai judul. Ati tetep ati, atiku Ati. dan atimu. Au. Siki terus dibasakan. Tuh kan apa lagu bilang dalang itu gitu. Dibasakan terus atosmu karo atos. Jadi siji. Ya. Terus atos-atosan. Oh iya benar sih. Manger. Dadi ati. Mangga dadi ati cow. Mbak Elisa bintang tamu. Orang eman-eman 15 juta. Swantenipun ngira jan. Gimana? Beripun. Jenengan nggih mboten mungaken nyinden nggih. Nyinden gimana? Nyewanten Jawa. Nyewanten Jawa. Swarawati saged. Oh nggih sik. Saged dadi bintang tamu diaturi nang televisi sudah terkenal. Wonten. Ning jenengan yo tau ningali teng Hitam Putih nggawa wayang. Nanti jenengan iso mayang. Jenengan kuliah S1-nya di Pedalangan. Iya, S1 di Pedalangan. Kesempatan S2 di psikologi. Engko mayang. Aku mayang. Iya. Waduh, piye ya? Ketemu satu kali Apalah? karo panjenengan. Iya. Wingi ora mayang to? Boten. Lah wong dalange wis akeh kok. Nah, iki dalange siji tok saiki. Tur paling bagus dalang wingi iki aku. Tapi aku isane nek di pangku lho. Aku susah ngebraknya loh ini loh. Gimana? Saya berani menerima tantangan. Umpama kowe tak pangku, cempalahku engko gede. Yakin, aduh banget kalau sinang omah. Mangga. Nggih. Mangga. Wah, nonton streamingan jek to. Silakan. Sugeng rawuh Mas Ratmiko ki dalang saking Banyumas lan sedaya rencang-rencang paguyuban Bocil Mas Wijasena Sinong Budaya Bima Maneges Sedewa
tak duetaken karo Kang Doyok. Kang Doyok jumeneng Kang. Ayo ngerameaken karo Mbak Elisa. Ora wipun Mas Ikur. La la lele Sinom budaya Mbak Elisa. Niki kula nggih nggawa gawan kotak Mbak Elisa. Gawan kotak nggih. Kenal boten? Panate kepanggih kadosipun. Kepanggih nang endi? Aku pokoknya itu nggak gampang lupa nek karo wong sing apa mukanya punya ciri khas. Tur untune ki malesan mulane nek lungguh selonjor wi untune. Sesoki dijak bekerja, giginya diajak bekerja biar nggak malas. Orang ngerti fungsinya sih. Fungsinya buat apa aku sih? Beberapa macam fungsi untukku lho. Untukmu? Fungsi gua apa sih? Kena nggo ngeroki barang. Oh alah. Kurang metu getehe. Nggih. Punten niku nggih. Tenang ae tenang. Nek ora kaya kuwi ora payu engko malahan. Nek ora kaya kok apa? Alah. Nek ora kaya kuek malah ora payu. Malah ora payu. Lah iya to. Paham apa ora? Paham, berarti kan mustikaning mustikanya adalah untuk nipun panjenengan to. Mulane aku ora gelem nganggo bangsane Degel. RI King aku ora gelem. Oh, RI King itu apa? Motor RI King aku ora gelem. Merkane ngopo? Ora sing mlebokna gigi. Ora sang mlebokna gigi. Mulane kanggone metik. Oh, metik ya. Nek metik iki malah ompong enggak punya gigi. Nah iya. Nek kayak yang gendar ini calonnya ketoke sesuk metik. Bujang lho. Bujang. Bujang, Mbak. Bujang. Ting, aduh pripun, pun pinten taun le bujang. Napa kalih kula mawon pripun? Hah? Hah? Oh ya. Mboten kiat. Mboten kiat no. Tenang, kuat itu ora irek. Apa? Irek. Mbak Elisa. Keremen nggih niki suasana. Nganggo penganten mau
kepriyen? Mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan. Salami-laminyo lah gak sido kaken-kakenan wis. Dadi salami-laminyo. Moga-moga langgeng. Langgeng. Terus cepet meteng. Oh bener, tadongake cepet meteng. Ya. Terus ya kan kagungan putra itu emang impian untuk Iya. panganten. Loh. Ibu-ibu sing durung kagungan ya tak dongake meteng do meteng sedaya. Sing dereng, sing pengen. Meteng aja Sindane lu- dongake meteng. Apa aja ya? Aku ya aja dulu lah. Hah? Sing metengi sing kagungan garwa, terus bar kagungan garwa bar wae rabi lah kuwi meteng dongake Jane meteng. maksud dan tujuan garwa kuwi apa sih? Garwa, gak tahu. Kamu tahu sik wong panjenengan ingkang tiyang sipo. Garwa kuwi sing siji megar, sing siji dawa. Wah. Sing siji megar, Megar, sing siji sing dawa. waduh pikiranku jelek ini. Loh, jangan jelek loh. Itu apa? Maksudnya Ojo negatif. Jangan negatif. Sing begar apa? Megar. Iso gelar iso Loh, gulung apa? megar Begar ki apa? pikirane lho. Oh, Ngolah rezekine wong sing lanang. yang ngolah yang cewek. Lu cewek. Berarti sing wedok sing Ah, begar. megar. Oh. Nah, dadi iso megar Yang hasilnya perempuan. sing lanang Ya. diubengke Diubengke dapat entuk pira-pira wae ya nggo makan sehari-hari, ya nggo anake sekolah, ya nggo macem-macem. dadi nek diubengke ora mumet. Ya ora momen. Sing bekar wedok. Ah. Terus mau garwa bekar karo dawa. Dawa. Sing lanang kok dawa apane sing dawa? Maksudnya dawa jangkae. Oh. Dole ngupaya jiwa golek kerjaan ben uli nafkah kuwi sing jangkae sing dawa. Oh, jangkahnya yang dawa, langkahnya gitu. ke depan. Direwangi menyang luar negeri barang ora apa-apa kowe demi keluarga. Oh, Gitu ngono, ora lho. apa-apa, ora masalah. Ora masalah. Mau merantau jauh nggak masalah, yang penting tetap menafkahi keluarga. Betul tanggung jawab. Oh, Nah. panjenengan pripun Bu? Bojone tanggung jawab sedaya mboten? Nek mboten tanggung jawab pegat mawon Bu. Hah? Loh, kepentingnya seorang suami sing penting nggon tanggung jawab ning wong wedok. Uangnya suami adalah uang perempuan. Nek uang perempuan duite dhewe. Dadi nek kowe duwe ya ngono. Ora adil. Loh, kok radel makane nek duwe bojo ya kudu tanggung jawab ya kaya ngono. Duitmu, duitku, duitku, duitku. Dadi ana duit wadon, ana duit lanang. Nah, nek pengen nyimpen ya disimpen sing primpen, nek ketahuan sing wedok ngerti duitnya sing lanang tetep dijupuk. Jangan menyalahkan. Pancen kudune wong wadon ku iso nyimpen duit. Iya. Masalah sing duwe dompet ya wong wadon. Ah. Nah, Wong wadon meteng, mulane duit wadon gelem anak. Nek duit lanang ora gelem anak ning anak. paham apa ora? Nek duit lanang ora gelem anak ning anaki ya wis ketara to dalange modele kaya ngopo. Dalange Wis terlihat toh Iya, iya. pencerminan kata-katanya. Iya. Ya itulah dalang langgeng. Langgeng, Iya. makanya iso langgeng. Iya. Mergane kuwi mau bapak anak Maksude, Oh, aku ki maksud ora duit lanang sing anaki ki ora. oh mboten. Enak ya. Oh, saya pikir nggih Ngenakin iso sing ngeneki. nyenakin nyenek. Mbak Irisa, Mas Cek. Doyok dan Nggih. ini di streaming. Oh, di streaming. Kalih napa? Oh Salinda kalau. Salinda kali channel Kilanggeng Hidayah. Weh, wonten channel piyambak to. Aku belum subscribe, nanti tak subscribe. Subscribe. Kapan-kapan besok kalau ketemu lagi, Ya. panjenengan akan lebih naik nilainya. Siki 15 besok 20. Ah, Ki donga. donga ya, amin tan. Muga-muga lah sesuk paling ora ya 100 lah. Bensi perawan ningali duit medit. Ini karepe kaya gue. Ora jane ki aku ki ora samono lah, sapa-sapa sing penting ki anu aku dicepake panganan geblek wis seneng. Karo Apa panganane cepake? geblek. Ya, cepake wedang wis seneng. Geblek we. Nggih. Jenengan
men sinden kono nembang. Lah nggih no. Kula tek medun jenengan mayang. Nah, Kula Niku bintang tamune kan pas banget. Oh, Nang ngaten. Sinom Budaya Kuprit. ngaten. Nggih. Kula sik maya. Yen ya suluk barang. Kaya ngopo pameraken suluke. Ninun sewu nek wong wedon dalang ki rekasa, Mas. Le malah rekasa apa? Merang nawayang rekasa. Kok isa? Dok, asal sing ganggu sih. Darah. Hei, jangan remeh-remehkan, tapi nek ngeprayo sangar sing wedok. Apa ya? Nek wong lanang ana sing ganggu ki. Ayo beda, ana kelemahan, ada kelebihan Iya, iya, iya. masing-masing. No. Dadi anggere wong lanang ana sing ganggu. Ya, Nora. Sing ganggu apa kowe? Ya gak tahu. Nggon ngeprak iki. Sesuatu yang kira-kira Tak rasakna. Oh iya, lato-lato. Tapi bener Mbak Elisa. Nek perempuan mayang pas Iya. perang sabetan susah. Susah. itu ada gangguan lah ya. Nah. Ada gangguan. Kalau seorang laki-laki bukan lato-lato, bukan masalah lato-latonya, Terus apa? gelem keram. Agar Ada yang kebitat ya. sini. Ini beneran ya, asli ini beneran. Yo Mbak Elisa, monggo. Tepuk tangan gue Mbak Elisa. Perlu dipateni, yo, pembuktian. dipateni. Ah, Suluk, syukur perang. ah. Ki cempalane nukun ireng. Ireng yang penting khasiate. Kok cilik ya? Ya memang. Itu Neneng Jogja gede-gede sih. produk lokal. Oh, neneng kene sampe mene. Semono bisa. Oh. Ini dipakai. Mau dikrisin dah. Enggak. Oh, kurang gelem. Aduh, tidak udut aku. Iki tak beda udutmu ilang siji, Pak. Ngapunten nggih. Mengke dijoli. Mengke dijoli. Paniki Samsu. Oh, Kita. wong wadon ora ngerti wudhu dari si perawan. Kayak iki dipitek ya pendek. Mulane pemerintah kan wis ngana peringatan. Nggih. Janganlah merokok. Nek wong gelem merokok kuwi matine gelem menyat. Kurang ajar. Bojoku ora wani midek wudutku. Hah? Angger dipitek mati cilaka. Wudhu. Pakai kan? Kok pakai sendiri? Aku ora wani lah. Kesenggol bablas. Ya kira-kira ganggu ora kowe? Ya jane ki Ya, rasa bukan. nganggo kaya ngene wae iso langsung dicep gitu Oh iya, bisa. iya. Aneh. Aduh, ini aku tetap nggak bisa ngeprak karena jariknya yang berbeda, jadi yang ngapunten ge. Jajali kepriwe wisan. Tes. Tes. Cem dodokane mana sih nih? Ndi, Oh ini ketemu. cempalane ndi? Ora kenyono-nyono ya nduk, piye mak? Awak dhewe sak lorong ketibun sumpar. Campur. Ketiban sampur iya. Ketiban sampur. Iki mau kudune nyembah sike iki kahanane iso jajak-jajak kagunanipun dalang langgeng. Nyuwun pangapunten. Wah iki engko ngalamat ketoke bantale, Nduk. Bantale piye? Kayane ra bakal dikumbah iki engko dikekep kan ngomah. Ya ngono po, Mak. Mbok menawa Kang Garwa nggih nonton ning nggon streaming disita bantale iki go Pak Elisa. Malah esuk bantale dilaminating. Iya nduk piye mak iki karepe adewe nyangkuyong anane acara bengi iki. Piye geng kowe iki dadi bintang tamu ngono lho, Geng. Bienggeng langgeng. Langgeng. Ya. Awak dhewe nyangkuyung nganggone Ibu Sopian wonten kagungan hajat nggih Kula menika. bintang tamu niki Mbak Limbuk. Nggih no, panjenengan niku dipun timbali tebeh-tebeh paling ora ya mung 3 kilo. Ya ning beli ngundang aja kiyang-kiyang kiyeng-keng. Kilenggeng.
Dadi saiki paling ora ya bawa-bawa apa ngono nggih. Bintang tamu nggih nggih niki. Hah? Kula aturi jumeneng bintang tamu nggih nggih. Nggih. Sepoti. Kula aturi jumeneng iki menika bintang tamu langgeng geng. Ja. Iki bintang tamu saka ngendi to, Mak? Ya njaluk ditepungke ngono nduk. Iki tak impor ado-ado saka Malaysia ngono. Oh. Kae sing nganggo klambi abang jenenge Jarjit. Oh, Jarjit ya. Sing nganggo klambi batik jenenge Mail. Oh, Mail. Dadi iki Mail karo Jarjit. Selamat malam. Dibunyiin dulu itu. Dipencet meneh. Iya. Selamat malam. Selamat malam ya. Ini dari jauh-jauh dari Malaysia ya. Malaysia. Naik apa ke sini Mail? Mail sama Jarjit? Naik becek. Naik becek. Naik becek. Beceknya ditumpangin di pesawat ya. becek bentor. Becek bentur. Oh, bentur. Becek bermotor. Becek bermotor. Oh iya, yang penting kamu tidak terlunta-lunta ya. Tak terlunta-lunta ya. Ya benar kan? Nek bahasamu do terlunta-lunta itu. Apa? Lonte-lonte mesti. Kan iki saka Malaysia bukan dari Sulawesi. Kan ono gak ada Sulawesi Iya, nek nggon aku beda terlonta-lonta. Kalau tempatmu terlunta-lunta, ya. Kalau Malaysia. Iya. Tapi kalau Betawi. Oh, pakai Oh, yang satu dari Betawi. Berlonte-lonte kita. Iya, kalau begitu dari Malaysia belajar budaya Jawa juga. Jawa. Saya semester tingkat 10. Tingkat 10. 10. Oh iya. Bisa nembeng. Malah orang semester malah 2 meter. Kamu nembeng. Kamu nembeng. Ya, bawa apa gitu dulu ya. Nanti sebelum saya kasih sabet apa gitu. Kepanjenengan berdua Mail sama Jarjit boleh kasih. Orang kok dadi Mail barang karo Jarjit itu. Ya ben ketok impor gitu kan lucu. Ki gara-gara Dua singge. Bintang tamu Elisa langgeng dadi Mail. Makasih Mbak Elisa. Iya, belangnya matur. Mail mau nyanyi Mail. Iya, Mail bisa nyanyi apa ya? Betul. Orang sana nembang. Coba nembang Ayah Susandi gitu. Kecemplung Bang. Iya, nggak nembang ya. Yang bisa berdua ya gampang-gampang aja kayak gundul pucul gitu. Nggak bisa. Nggak bisa. Oh, iya. Nggak biasa. Gembeng suleng. Gembang suleng nggak bisa. Gak bisa ya. Oh iya. Alah mung tinggo seneng-seneng ya nduk. Iya iki mau mung kersane ketoke ya Pak Langgeng dhewe sing kepengin ya Mak. Iya. Ya paling ora setetek mboko setetek dipun pinangkani. Ki mau ngelimbut sange iki bar iki dijaluk paling ora sabetan. Oh, sabetan. Cara ngendi Mak? Coba suluk. Suluk ya nek wis ana wayange ta. Wong lagi limbukan urung ana wayang. Iya nek limbukan ngene kan. Dicemeneng kan sekarang gedung. Tepuk tanganipun. Kembang bener kang esmu arep.
tanganipun. tukang mantap. Ya lolo ya wis tau sina pedalangan kok ndak nganu diragukan le SSN. SSN ki apa? Sarjana Seniningan. Seni seni napa? Seni pedalangan. Pedalangan. Ya. Niki bintang tamune timbali anu bocangik. Timbali po arep sabetan. Sabetan ya kena wis sabetan. Sabetan tapi yo elek-elek ra apa-apa ya. Ya wis. Iso nyabet ora? Lah nyuwun Jogja. Oh, Jogjana. Jogjanan ya Mas, pelayon. Ya Petaraman. Katri gumulung mangrempak Korto korereh kakiri Rananggono gawe gelar Ora bangling kathot iki ngono ngerti paman aku Gatot ana perlu apa aman Kartomarma ning buayan kene weluh cetha aku arep nyumbang ngono kok ora perlu nyumbang mung arep gawe kisruh ana pahargyan nek sumbangane sithik mending mulih sumbanganmu pira ora main-main Gatot paling ora aku nggawa 30.000 30.000 paling ora kowe ning sebelah kono lho kok ora ning kono paling ora ya dadi tamu VIP ngono kok VIP paling ora 100.000 tekane 200.000 30.000 itu apa 30.000 paling ora buah ya mung dondong sego karo kerupuk karo sambel wis lho kok jenenge wong temantenan kok didelok aku nggawa duit pira kudune ya sakarepe ngono wong aku ngerti aku kenal karo sing duwe gawe paling ora ya sedulurku Bu Sopiah kowe sedulur kok mung 30.000 lho sambatan ngono ora ana sambatan wani marang aku sing tak wedeni apa maju tak pateni we Garut Kaca
fragmen wae engko ndak kesenengan dalange ya. Fakta mengatakan memang benar. Ternyata Mbak Elisa pe ora kur nyinden tapi mayang ya wasis. Oh makasih. Ya setetek Pak. Enggak paling bapak yo wasis sih. Belajar wis tau belajar nek nggon praktek ya ngono kuwi. Kamu juga bisa moyong enggak? Hah? Bisa Moyong. Mayang. Aku rasa mayang blas. Sepisan melih tepuk tangan nggo Mbak Elisa. Uplos. Aduh Kang Sulawesi nang ngene mayang. Mayang tur sabetane jan. Mantap. Yang ora keganjel lebih mantap maning. Keprakane nritil. Wow. Ting ting. Karena kayane seno lah. Matur nuwun nggih, Mbak. Ya sami-sami. Kula nggih sampun dibantu ngeprak padahal. Lah ya susah kan. Biasanya aku kalau ndalang pakai katok. Oh, mau katok. Ya. Oh, berarti niki mboten persiapan nggih. Mboten. Oh, Pak Kasno mboten caos kabar, mboten caos. Nggih. Kalau ada kebar pakai katok. Sekarang nganggo katok. Enggak, Pak. Ya piye ya? Pakai jarik. Jariknya ini kan beda. Kalau cewek gini kan bagusnya ya yang kelihatan bagus kayak tuh bokongnya sok ketos meledit gitu-gitu. Oh. Kalau cewek gitu. Tapi nek wong lanang kan beda kakak. Iya. Dadi anggere wong wadon nyinden utawa ndalang kudu nganggo celana. Ya enaknya pakai celana. Pakai celana. Ning anggere nyinden malah dadi nganggo celana. Iya. Nanti hilang dingklik. Ilang suarane nanti. Iya. Dipun timbali monggo kali-kali. Monggo panjenengan ingkang dawuh yang mana dulu. Nanti sambil kenalan satu persatu kita kenalkan sama warga wonten mriki Adi. Wis apa set? Mbak Saking Mbak Gnes. Mbak Gnes. Mbak sinten? Wiwi. Nggih. Nggih, Mbak Wiwin. Mbak Wiwin karo Sapa teca monggo sa? Sinom budaya. Cantik masih muda-muda Pak Dalang yo pinter yo nek milih sinden ki. Oh, paling jago. Yo sing sepuh loro tok liyane enem kabeh. Ya. Ning sadurunge penyanyi iki nembang, ki ana sekedar yang mau lewat, ki ana perusahaan jenang kondang. Iya. Monggo nek badhe pesen monggo saged wonten ing Rangkah ngajeng Balai Desa. Saged jenang kondang saking ketan asli. Jenang kondang. Itu jenang apa jenisnya? Jenang ketan. Ketan. Oh iya. Campur gula Jawa. Oh, belum pernah coba. Ugi niki kathah sing sami rawuh Mas Doyok. Sinten mawon monggo. Niki wonten Ki Dalang Ratmiko saking Banyumas rawuh. Matur suwun. Nggih, nderek berkahi ugi Bos Tahu. Oh, bos tahu nggih rawuh. Bos Tahu. Utawi Juragan Lanting ugi Bopo Saijo. Derek nyuwun berkahipun ugi Pak Ripto Raja Sawer saking Rangkah. Nah, ki engko nyawer Mbak Elisa ki engko. Ya nyawer Mbak Elisa diaturi tindak panggung. Ki Dalang Sikur Kurniadi nggih rawuh. Rawuh matur suwun. Sikur. Niki lan komunitas sanes-sanesipun wonten sing sami chatting teng kula. Setunggal sedaya mawon boten kula wiji-wiji. Matur nuwun doa lan berkahipun lan ngechatipun dhateng kula. Mbak Gnes. Nggih, dalah. Mbak Wi. J. Wiwin. Dipun tepangaken Mbak Wiwin saking Gianti. Gianti wau ki sampun matur. Mbak Gnes saking Cilacap asli. Cilacap asli mesen iki teng Ayah. Ayah niku pun bojo Mbak
Oh, kecil-kecil udah pada bojo. Aduh, kalah aku. Kecil-kecil udah pada bojo semua. Mbak Wiwin pas ningkahe niku nanggap kula. Oh, ngaten. Nggih. Oh, nanggap nggih, mboten nyambat to. Nanggap nggih. Nanggap. Nanggap wong ngetoke duit kok. Sae. Atur lagun menapa? Wau saking Mas Husen Husen. Jakarta monitor mulai streaming lan nyawer niki. 1.500 cilik kuntet. 150. Ngersang lagu napa? Lagune wau nyuwun lagu. Napa nggih wau nggih? Lagunipun nyuwun lagu kepranan. Dereng saged nggih. Dereng. Dikentos sanesipun. Kepranan. Atur lagu menapa mboten sing nyuwun lagu, Mbak? Jenes. Wonten mboten Mbak Wiwin? Dereng niki. Dereng wonten sing nyuwun lagu? Tembang kangen terus Timbang kangen. Bang kangen nggih. Saged dipun aturaken monggo ningali wekdalipun ugi. Mengke Mbak Elisa ra dugi gara-gara nggih. Nggih, dugi gara-gara, siap. Nggih, keteranganipun kedah dugi gara-gara. Nggih, leres sange. Mangke ningali kula pagelaranipun musik sirat. Nggih. Menan nggih. Oh, kula nggih Pak belajar. Sip, nggih. Monggo lagunipun atur mawon. Sampun Mbak Lindo, Mbak Elisa sampun nggih. Matur nuwun Mbak Genes. Kali Mbak Wiwit. Mbak Genas dan Mbak Wiwit. Nggih. Nggih. Sing niki nggih ditimbali Mbak. Yang kena. Tiganipun nggih. Tiganipun sekaligus. Tiganipun. Nggih. Monggo sepotiso. Mbak Iis, Mbak Tari, kali Mbak Adi. Lole lole. Selamat malam Sugeng Dalu. Selamat malam Kakak El. Menika tak kenal maka tak sayang, boleh tahu nama dan alamat dan status. Status juga. Iya. Namine kula Ade Cuit, saking Korea. Ade Cuit. Ada cuit Nggih. dari Korea. Korea Kulon. Korea Kulon. Saking Kroya, Cilacap. Cilacap. Lo pikir annyeonghaseyo. Iya. Full Korea. Sebelahipun Nggih, nami kula Tari. Betari. Nggih. Betari sakit pun di. Saking Goa Jati Jajar mriki Kebumen. Oh, gue jati jajar. Status Nggih. Perawan. perawan. Nggih. Oh, kesewaan sing perawan ya padalah. Nggih, si perawan. Perawan. Sedaya nika perawan sedaya. Sedaya. Nggih. Ibu nggih perawan, Bu. Nggih. Perawan, ibu nggih perawan. Biyen. Biyen wis tahu. Nggih. Rong tahun lahir Menika ingkang anu, Mbak. Nggih. Mbak Sinten pojok piyambak. Niku Nami kula Iis. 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 Oh iya, saking pundi Iis pundi? Saking Bulus Pesantren. Bulu pesantren. Bulus Pesantren. Bulus pesantren. Nggih. Wes tahu ke sana aku ya. Bulus pesantren. Iya. Nggih. Masih single apa udah kagungan garwa? Dereng kagungan garwa. Oh, calon. Udah hampir. Oh, calon mantu Pak Langgeng, bilang dong. Manalah aku tahu. Yo, pantesan nggak berani nepangke sendiri ya. Ya, ini mau nyanyi apa? Menyemarakkan dan memberikan persembahan untuk pinanganten kekalih. Niki diparingi gelo, Mbak. Gelo. Gelo. Siap, monggo gelo. Gelo. Monggo gelo kali sinten?
Niki dirawi niku lho Pak Ripto Raja Sawer. Nggih. Kok badhe tindak panggung, monggo berkahi kali Pak Kundang. Pak Kundang biasane niku demen nyawer Mbak Elisa. Oh ngaten nggih. Asal kowe bisa ngrogo penggalihe, wus. Oh kula dereng Pak Saijo asal Pak Saijo. Wus. Nggo lagu gelo rumiyin. Nggih. Dados sinom budaya. Kaya ngene lelakanku dingin apa kon dadak ketemu yen pancen ditinggal hati sak lawase. Matur nuwun. Mbak Elisa, Lho nggih. lagu sing wau rak jenengan lagunipun dadi ati nggih. Nggih dadi ati. Seniki sepisan melih lelagon. Oh Mungkin nggih. bar niki bali menyang pekeliran. Oh siap-siap. Mumpung jenengan rawuh kok suarane mung pisan tok ya eman-eman to. Oh nggih. Atur Mbok, lagu napa? Wonten pamundutan mboten wonten nggih. Mboten Oh, nggih. nggih. Wonten namung mbok bilih jenengan dangdut lagune sing dijalukaken. Oh ndandut. Niki nampa ngangge keyboard to? Enggak kan? Nggih. Oh pakai juga. Wonten keyboardipun. Oh nderek. Ninggal katresnan atau nek keyboard ya nemen gitu-gitu ya. Terus nane ditinggal karo sapa? Hah? Nemen ya? Oh ya nemen. Boleh Mas keyboardnya? Ya, monggo. Ninggal katasan Mbak Elisa. Monggo. Ninggal katresnan dulu aja, nanti nemennya goro-goro nggak apa-apa. Oh, temen. Nemen. Nemen. Aduh, wis tuwa arep mantu sih dadi. Monggo. Arep. Monggo. Nganti saelengku Kripi gedang kripi telo Siti Edang Waton Wrata mengko ngawekane ana ing adicara gara-gara Mbak Elisa ya diaturi meneh ana ya mak ayo sawentara ngetutke luring lelakon merga karang gumenggeng ketekan bruing mungsuh Kyai Semar sawentara judheg penggalih ana ya mak ayo ditutke aluring lelakon piye dadap sidem prabawaning ratri Sosrodara manjere kawuryan tan kuciwa manis simpreksine keng dalu Bramantyo geger palataran kareng gumenggeng Pandhita Durna ngawe para Kurawa bubar mentawuran yen Cinandra bebendrongan candrane